Assalamualaikum sedulur kabeh. Piye lur kabare dina iki? Muga panjenengan tansah dipun paringi kesehatan, seger, bagas waras lan pikantuk rizki ingkang barokah. Sedulur kabeh, dina iki aku arep ngejak panjenengan sedaya ndelok para kadang tani ingkang lagi ngarit kolonjono ana ing Wonosumilir. Sedulur kabeh, iki para kadang tani iki agi aktivitas ana ing mbaon. Dheweke ngarit karo resik-resik ana ing tegalane dewi-dewi. Sakliyane resik-resik kebone lur, para kadang tani iki uga ngarit kolonjono kanggo makani rajakayane utawa ingon-ingone. Ngarit suket utawa ngarit kolonjono kuwi lur dadi aktivitase para kadang tani ana ing Wonosumilir saben dinane. Para kadang tani iki lur, sakliyane ngurusi sawah lan tegalane, uga ngurusi rajakayane utawa ternake. Dadi saben dina dheweke kuwi kudu goleke pakan awujud suket utawa kolonjono. Ngarit suket utawa kolonjono kuwi lur wis dadi aktivitase para kadang tani sedina-dinane. Dadi ya kabeh kuwi mau dilakoni kanthi ati sing seneng, ora ana tembung kang jeleh. Ya kaya ngene iki lur, aktivitas para kadang tani ana ing desa. Saben dina sapa ana ing mbaon utawa ana ing tegalan lan sawahe dewi-dewi.
Para kadang tani iki lur, ora lanang utawa ora wedok, kabeh padha wae. Dadi menyang alas dibagi, menawa bapake agi repot ya ibune sing tindak menyang alas, resik-resik utawa golek pakan. Tindak menyang alas kuwi lur, kanggone para kadang tani kuwi wis dadi kewajiban utawa wis dadi kebiasaane ana urip ana ing desa. Dadi menawa ora menyang ana ing tegalan utawa sawah kuwi rasane isih ana sing kurang. Para kadang tani iki lur, menawa tindak ana ing alas kuwi esuk-esuk kira-kira jam 6 utawa setengah 7, lan mengko menawa wis jam 10 utawa jam 11 lagi mulih neng daleme dhewe-dhewe. Sedulur kabeh, para kadang tani iki semangat anggone golek pakan lan resik-resik ana ing tegalane. Muga-muga para kadang tani iki tansah diparingi kesehatan, bagas waras lan pikantuk rezeki ingkang barokah, lan panenane iso melimpah ruah. Sedulur kabeh,
Cukup semene dhisik anggone awak dhewe mlaku-mlaku ana ing dina iki. Insyaallah muga-muga liya wektu awak dhewe iso sesambungan maneh. Matur nuwun, salam wong desa GK.